Dengan tak lepirah sidol, Bu. Ngopo kok ulang-ulang kuwi? Lha yo apa sing dine apa kuwi abang-abang? Abang lal. Golek dulu. Dulu receh iki lho, golek receh nggih nyangoni anak wedok ngerti bensin. Dino-dino mangkat bensin sangu. Lombok lah. Lombok abang lah, karena nukok nih daging. Yang besok besar. Lombok EP mak lah dagingnya sih angel, dadak belah nih. Sik ndang, sarapan sik to. Iku keri mau tandange kok sarapan iki, Lek. Piye ora, Lek? Nyambut gawe kok sarapane dhisik. Sarapan sik. Sarapan saya apa tak? Sabo. Bang, bang, bang.